gawe kaget atiku. Slamet tekamu lho. Pangestune Kang Togog. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem sapa mrene. Pendak-pendak nderekke ratu Gustine awake dhewe mesti aku ndadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo? Eneng apa lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gek. Ya ming sepi. Sepi tegese Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. terus entuk warta apa, ana berita apa? Mbah, Lho. Jare ndelok TV. aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere mulai iklan tak tonton. Ayo kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Kang. Oh, ngono ta. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nretek merono-merono ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau dolen-dolan ning omahku ki jane ngopo to lho. Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do sapa. Hah. Sapa kaya pitik. Maksude dodolan ning omahku ngono lho, Gek. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapae? Bata kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra ternyata sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jluk ana ing omah kene terus mlebu terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu ratu sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau saba mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus Lah ya jagongan karo aku sak uwen-uwen. Monggo blas to, anak Semar iki ora ana sing tekan kene.
Monggo jane Semar iki adikku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning tlatah Sabrang ning dipesthekke utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nile pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk kanca duk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, Mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. sama saja. Sama saja. Ngono lho maksude. Heeh. Ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Kok. Rekat lampahing rata tanpan lara. Prateng sukuning argaram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saingga praja. Kocap kacarita nalika semanten. Eling-eling ki Lurah Togok nggih Sang Hyang Catu Goreng ing Jawantah. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk. Dados sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking katebian. Mangono pangudas marane ora ayo kejaba mung ki Lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong. Mangkono pangudas marane ki Lurah Bagong. Assalamualaikum, Wong. Wong. Aku rawuh, Wong. Petegep. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora. Rak ming padha karo diisin-isinke ta kowe, Gong. Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wong, aduh liwat niki, Wong. Lawange endi, Wong? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, Cak Kendir. Aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wong, Petegep. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kang sabuk bandil ing teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer
Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wa, aku ngaturke bekti ya wa. Ya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Ndeng bilung lali aku. Slamet, wa, bilung. Bektiku katur ya wa. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tua tampan nono. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, wa. Heeh, sehat. Siwa Togog sehat, wa. Ya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedawa, wa. Mbok wis kowe iki ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket. Kok lambene ora dawa. Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gung Binathara wis gambare sandalke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumparu Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa. Aku sumpah, aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja wantun nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru Semar ngandhake jane lemu duwe arep nglumputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe.
Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kae mbilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Wah, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Teoge-oge Togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku tantrimane Bagong suwek. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuking gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Kuwi buta loro. Lorone nggawa gada nek kowe ora dikeparangake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kok kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Upata? Nah, terus kowe saling wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleneng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nang dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka kuwi jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Itu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngambet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum menengo. Ora wangsulan to.
tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, tata-tata. Gewis tangane ning dodo. Jan. Arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Nanggrek ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek jak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Togog. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togog. Padha-padha. Aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan Togog. Malah jijiki. Wis benengke wae ora. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya, Tog. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinandra kaya Sekar Puspawarna. Rasa nggugending. Aneh ora. Wong nganggo gending Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwaju. Iya Tegu. Mulai dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyangkok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayungku tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togog ayo mangkat saiki. Togog ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Nek togong. Ora budel. Yo mangkat yo. Ayo Togog budal. Dandiling kenangan sutu dandiling telan tundung gendung kenang sutu dandiling telan sutu
asyuku ndelak ketunduk